Tandala Toto kaki wisaya Indriakso Suramaruto Pawono Punwaragono Samirono Rano Arayan Ponso Bayu Ponso Bayu Nyicena Golengane Mo Radalah Soyo panas Quran diwaca kelagaran jero dodo tak empet-empet nguyuh ora kuwoh ora lebar-lebar panasi kaya ngene awakku rasane ngejak dikir rasane kocar kacir kaya ngene tak jeloki desa iki apa ora iso tak parani panasi kaya ngene selawatan Quran diwaca panas ra karuan setengah siji ora medun-medun bajingan bareng ngaji terus mangan masa opo iki jangan lompong karo iwak teri ora usah mikir wong sing penting ngaji Werkudara kowe nyabrang alas polos ora bongkar gunung Cakrawala kowe ngorak narik rekmoko reksa muka mata mbok tata kuping mbok tata irung mbok tata cangkem mbok tata rekmokala ing reksa mangsa umurmu mbok jaga kowe tawajuan pendina jegur segara Minangkalbu golek tirta Pirwitasari banyu suci aku ora iso nyamplik kowe aku ora iso nggodha kowe Werkudara ya nanging ora bakal leren aku niku reka daya njlong sprongno diapur Werkudara anakmu sing bakal tak rekayasa mendem ngeslot anakmu do ngombe es moni narkoba ekstasi kowe kemisan tawajuan kowe toreko ning anakmu do lempoh ora kenal agama dem-deman gondol rondo Werkudara kowe ora sida munggah swarga nggo bancik ndiasmu ning neraka baka Werkudara kunjuk bosya sembah bakti Suntapa pangestu tamana monggo dados jemibat itu wonten sajiwaraga kula ning kelengaken kanu ngadegen jangga wonten tugas napa lekno kuping bukan gobok rungokno nyadong dawuh kula ingkang suwan nggih kula ingkang suwan kula ingkang suwan adimalan dawuh kula ingkang suwan wonten nunggah napa kula ingkang suwan mlumpuk lekno kuping bukan gobok setengah siji delok niki nggih tugas kula napa kae sing mentelengi kiai setengah siji ora bali piye subuh ora iso tangi oh nggih mengke badhe pengajian mulih mapan tulu kula keloni tindai bantal gedhe guling sing gedhe kula lim alteko matane
kula bondo sikile ajeng nguyuh kula sumpeli bekakase ajeng mangkat undu kula seret geblokake Kak Sida tangi super bagus kaget aku saking senengku golek teri kelangan bandeng menelengi kiai subuh metenteng tugas kula napa kowe cah loro nggih kula kae musola Nurul Ali cilik elek tuwa kae musola kawak kuwi nggih kula kuwi tugasmu jaga kiwa tengen tugas kula engko jam 4 nek ana wong kledang-kledang mlebu musola nyekel pik andan teke gulit tapun cangkeme loap laup bengak-bengok orang enak ngene wong ron siap bos yo kowe karo aku njaga musola kiwa tengen mik tua elek kae kabeh disuwek engko nek wong tukang andan nyekel mik tatape lambe nyetrum ndret-ndret bongko bagus tukang kula napa kula kakiane tukang kula napa bolak-balik sembarang panggonan kene iki pengajian mantu pengajian hall pengajian esuk awan sore pengajian sewengi sekurang sesuk pengajian nangge kula enkai suwana apa kok ngangung tukang son Pak Idak cengelmu wae nek kamben nang ada muni ngong dhewe kok ngamuk sampe ora usah kesuwen lancur Pandhawa bocah sing ngaji aja diteruske wis sanggeni bocah edan ayo gaglak lipuyup getahe anak-anak Pandhawa aja ngantek kenal agama goblok pekok bocah kae pancen wong tuane mulya nanging anak-anak Pandhawa dikrubut dijoloe Jakang sing kenceng Antasena aku sing beko ya Antasena
begegek ugek sak julita mel lae la ilaha beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora pati payu iki ana wonge apa ora iki iki do mulih kabeh piye ora ketok cucu terus mulih kabeh entek iki lha terus ngomong karo sapa lanjut oke hai jam 12:30 kelewat kok ora do ngantuk ora ana degane iki piye santriku Basit kok ora gawa degan Pak Basit kuwi gawa degan apa ora kowe sing bagian apokat barang kok lali sing bagian Gunung Pring salak teko apa ora iki sangka werna-werna kok degan ngantek kelalen tilekane bocah ning diwa begegek ugek begegek wi kenceng ugek wi polah donya kaya apa sing kenceng lek gondelan agama Gus ya kowe membo Manjaladara aku bangun kayangan ora kayangan Jonggring Salaka ora aku ora pengin dadi dewa gedhe dawa kae sapa ora aku ora kaya ngono sing tak bangun batine santriku batine murid-muridku muridin-muridat kowe dewa aja salah cipta adikku di Bathara Guru iri drengki kasut ning awakmu kowe mung sing delok urusan donya ya aku bakal jagang aku bakal samaroyu samirutis maron mau samirun samir cantut taliwondo Gus momonganku para satriya kowe do tangi ya Gus Antasena Antasira sanang lakonana sunat Antaraja Antasira raja mengarep-arep ridho swarga Gatut Kaca gondan besok jaa bakal teko iki tongkat estafet sira sing gawa ya dewa-dewa kowe arep gawe gendak singkala kowe arep nglareni pengajian kowe arep gawe turu wong subuhan ya aku sing ora nrimakno harta tahta wanita Toyota Jakarta Bimakna kota duit kowe lirwa sembarang barang larang mbok gawe ungkret iki sembarang pakan sing ora mbok pantes mbok pakani nek ngantek mbok terus-terusake do mentet dadi dhewe tak reformasi rakyatnya bisa madani sehat-sehat penuh tragedi tak kandani kudu eling lan waspada takut ning Gusti kok ana reformasi ki karepe piye kersane didandani BMG kae ora mencret ke santri oh ngono ya kek lha apa ana critane Nurul Ali itu bagian MBG kok ya keracunan kuwi ora sengaja kok kek
sabotase kuwi ana wong sing gawe kendak singkala. Iki muga-muga sing bakal teko ora kaya ngono. Mula aku badhe nimbali jenengan sedaya Gus. Piye, Pak? Enten gendak singkala jamus kalimasa dadi colong buta. Payung tunggul naga payung pengayoman tunggul wong sing mangga dhuwur naga ula gedhe do ilang pengayomane jenengan wangsul ke dalane. Tombak kala welang tombak wong nembak wong jemparing wong manah wis padha melenceng tujuane ora mung golek ridane Gusti Mokawasa wis akeh sing melenceng nembake tujuane ora iya kana butuh iya kana stain mung melencengi wong kelawan nengen kala tombak kala artine mangsa sing diputer saben dina kala welang ula weling mula kaparing ngono piwulang lan piweling lumantar jamus kalimasa daya Gus nika rombongan buta nggih gendak singkala wis. Aku paham kok. Iki wayang ora kaya wayang tenan nganti tekane susuban. Iki media wayang namung media dakwah mung ringesan. Mula ndang saset las-les das aja kakean pesemon kesuwen entek wonge mulih siji-siji kowe ndonga karo kancane. Nggih. Ya Gus, kula pun ngerti. Sampan munggah sanggar palanggatan jenengan kuwi jinang pangeran kula wasrah jembatan donga dhateng panjenengan ya wa donganana nggih kula uncali japa mantra duka digawa aja lena pangendho ingkang ati-ati nggih Gus wa kang Antasena yeni kowe karo aku bal-balan apa ndas buta lah ya mene kok bal-balan lah kaya ana buta gawe gendak singkala nyolong jamus kalimasa wah cocok ya wis wa aku njaluk dongamu kok duka digawa ati-ati wa kurang seperapat. Wah, masuk iki kok. Wis gede ngamuk rame. Wis Kakang Antarja, piye Dimas? Kowe ngisor sisteman. Antarja. Piye Dimas? Kowe munggah Dirgantara, bel aja ngantek mati online kudu urip. Grup dibuka. Iya Dimas. Wong dongamu kok. Tak ngetuti hatiku ni wis anggeni aja nganti wedi. Beset kulitmu wis anggeni. Oh, buta gulung gendera minggato. Oh, jangan gendak sing kalau isang gini, oh, gaglak lima uyuk ngamuk. Wadyabala buta ngrubut Raden Wisanggeni ngamuk Raden Wisanggeni kakal tak rompal sung buta Raden Wisanggeni ngamuk pirang-pirang wadyabala buta ndelapan ban Pantara kajala kapikut Raden Wisanggeni Antasena kali kang rayi kaplikut dening wadyabala buta kaya banteng klebon orang-orang numbuk ngidak notok bekas buta ndelapan ban Pantara sang Dirgantara Raden kan kaca mancik pundak nguntir jangga ndas katendang saduh Ranten Antaraja ngamuk. Ceritane perang ngono lah. Kok kan ana buta-buta, ya ta? Mau kan ana buta-buta. Terus ana Wisanggeni, ya ta? Terus perang, buta karo Wisanggeni perang, Antasena ngamuk, Garutkaca ngamuk, Antarja ngamuk, butane kalah sing menang Wisanggeni. Oke? Kesel dah. Jae wono Mas dateng.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah. Pengajian kok ya warna-warna kaya ngene ya. Jahe warna, degan ora ana. Kowe lambimu ki lho malah karepe dhewe. Ya wis nyatane ya gara-gara go golek ana ra kuwi rasa, ayo saiki do golek rasa. Pengajian jam 11 nganti jam 1 menika goleki rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat ditobat, rasa kepintar dadi bener, goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing rawono tentrem, sing teko adem, wong sing teko kabeh iki ayem tentrem. Allahumma Wis diterusake Bagong metu Gong, metu Gong, monggo Gong. Jami wis entek Gong, kesuwen tas omong-omong Gong. iya Gong metu Gong. Jae warna koyak payen rasaku jae warna kaya tumpe yang ragaku jae warna wong edian malah mendem saiki. Matamu. Kancane kene kok maksud rono. Lah matamu ngono wong gledak ya diblek agak aneh. Kok sadar Gong, sadar duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki yang lalu biarlah berlalu, tatap masa depan mendem rak biyen. Anakmu wis mondok iki mbok yo berubah. Biyen kowe mendem, saiki anakmu wis mondok kudungan putih iki matamu deloken. Kok je mendem wae sithik ora sithik. Sithik akeh jeneng karom yo karom aku wis tak longe. Tengah Cangkemmu ki lho. Mbok yo mikir, utek dipikir, anak gitu kena lho kene aku ngemis aku rek sing penting anakku rek. Anakmu piye? Anakku sing nomor 1 ning gone UGM. Ning kono kuliah. Ya ora ya padha wae ngemis. Cangkemmu ki lho. Ning UGM kok ngemis iki lho. Lah sing mbayar apa duit ora gablek kok. Wong sugih iso kuliah kene ora sekolah hidup goblok. Cangkemmu. Ono hidup goblok maksud piye? Lah apa? Sekolah malah aku gara-gara anakku sekolah untuk surat kepada layang tertanda kepala sekolah Bagong ngarep ke kantor modal aku rek. Lah napa? Gara-gara anakku rek sekolah malah roke gurune dibuka. Kacang ora ninggal lanjaran. Ono kadang sing ora manut lanjaran. Apa? Kadang atom syukur. Sabar kan, sabar. Cangkem nek dikandhani gambleh wae kok. Monggo nyekolahke anak, kon minterke anak. Lah duit anak pirang-pirang duit ora gablek kok rek. Sing nggo mbayar apa Lah mula lurah wis ngomong. Nek kira-kira kaya sithik melu keluarga berencana, anak loro telu cukup. Anakmu kira kuwi? anakku 7 rek. Anak kok 7 kon ra nglundasmu. 7 ki cukup. Apa ki malah meteng neh. Bojomu ki metang-meteng wae aku. Aku dhewe gumun rek bojoku iki lho mbah aku tak undali sempak kaya meteng. Ora ngandel ana ditali sempak meteng. Karo jerone. Cangkeme Bagong nek omongan kok werna-werna. Iki ki lho jampe wis pas jam 1. Aja do karmu dhewe nolok gareng. Petruk dalem mo Bagong apa wae. Kae bendaramu wae. Solo
pamit tengah dalan. Wong jame wis wengi. Aku matur nuwun ya wong. Muga-muga tekamu berkahi. Amin amin Gus yo Kakang Semar aku melu nyengkuyung adikku ngelanjutno ngekoli awan kelawan bengi nderek dawuh guru sejati. Nggih mugi-mugi keluarga panjenengan dika wis mo jame wis entek. Iki Gus Soleh. Iki Kang Solihin. Iki Gus Tamam, iki Kang Jaidi, iki pokoknya rombongan kene ngono lah. Iki rombongan aku ndonga, oke? Sumpah kesel guys. Rek mlongo enak wae. Iki rombongan Bani Ismail, iki rombongan Demak karo Magelang ndonga bareng sareng-sareng astagfirullah rabbal barak. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Ya Allah dosa sembrono kepeko pengajian dalam menika namung gojekan. Ya Allah nyun ngapura, ya Allah nyun ngapura, ya Allah anzil rahmah wal barakah menawi panjenengan ngapura nyuda kapitunan dugi tuna kita sedaya. Ya Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatihil ma ughliq wal khatimil lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi washabbihi haqqa qadri wa miqdarihil azim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulubi tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nun absari wa diyaiha wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayiat wa tarfauna bi indaka la darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah sabtul qadir waliyah. Ya Allah wasilati Bahyai Muhammad Ali, Bahyai Ismail Ali. Ya Allah, sedaya keluarga besar Nurul Ali, Bahyai Khalifah Ismail. Ya Allah sedaya putra wahyah. Ya Allah Mas Moh, Mas Solihin, Mas Solihin, Mas Soleh, Mas Doyo, Agus Soleh, Mas Ayis, Mas Tamam, Mbak Ida, Gus Ayis, sedaya keluarga Bani Ismail Mujahidin, sedaya Gus Doyo. Ya Allah paringono kekuatan, kesabaran, kekompakan, rukun kangge melanjutaken perjuangan yaipun Bahyai Muhammad Ali, Bahyai Ismail Ali. Ya Allah angsil rahmah wal barokah Nurul Ali sedaya muridin muridat. Ya Allah sedaya khalifah sedaya badal ingkang ambiyantu sedaya santri-santri. Ya Allah barokah ilmina, barokah rizkina, barokah umurina. Allah maghfir lana dunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina. Ya Allah Allah menja'alna bil imanil kamilin wali salatil hafidin wali fa'radil mu'adin wali zakatil hadin wali umratan mabrur wa sa'yam maskur wa dzamban maghfur wa tijaratan tabur. Ya alima mabsudur akhrijna ya Allah minadh-dhulumati ilan nur. Ya Allah sedaya jamaah paringono istiqomah, paringono barokah saged para ziarah Mekah Madinah. Allah marzuqna zaratal Makkah wal Madinah ma'asalamah marotan ba'da marotin karotan ba'da karotin min kulli sanah. Ya Allah yasir umurona. Ya Allah mayasir la tu'asirina dalika ala Allah yasir. Allahumma ya yasir kulli asir yasir lana kulli asir fa inna taysra asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir wa tasnau ilaika kathir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adabis sa'ir wa adna jannatal sarir bisafatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sedaya para kiai, sedaya para gawagis ingkang rawuh menika. Ya Allah paringono barokah ilmu, barokah rezeki kangge dhateng umat, kangge santri. Para pejabat ingkang lenggah kaparingono sehat mikir rakyat. Para hartawan ingkang ambiyantu pengajian jenengan itu tambah rezeki ingkang gampang pirang-pirang. Sedaya ingkang urunan. Ya Allah sedaya jamaah kanthi lenggah istiqomah doa ingkang istijabah tengah-tengah wengi menika. Ya Allah murafaqah bil jannah istiqomah husnul khotimah. Ya Allah mas'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jama'atina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wal Islam bi ta'ati Rasulillah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Salim qaryatina
Direjo Sempu Secang Magelang Jawa Tengah Indonesia min abadini wa dunyal akhirah mas'al batina Indonesia bagat wa ibadun rabbul ghafur rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa atina jannata mal abrar ya Allah ya Jabbar ya rabbal alamin ilahi timlana bil iman wal islam al istiqomah wal ibadah wal jamaah min ali husnil khatimah akhiri qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin aghithna ya Allah aghithna ya Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barakati siri wa nuril fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sedaya mugi-mugi manggihi barokah Gusti